Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya guys. Iki dhisik arep ngladeni Mbah Kung. Soale Mbah Kung kuwi arep mam ki pengene diimboi dhisik guys. Pengen diimboi dhisik karo pecel. Kan tak omongi Kung, aku mecel ngono. Lah sing mbok pecel ki apa ngono guys teko. Yo enek ciper, enek koro, enek capar, enek apa ki dong telong. Yo jeke kok aku pengen imboi ngono iki tak tanduki iki lho guys. Soale Mbah Kung kuwi apa kuwi nek sayur kuwi nek muni ayam potong apa ngono kuwi yo gak patek seneng guys. Iki mau ceritane Mbah Dok kuwi kan masak ki cuma ambek sambel tempe dimasak nggih, terus entuk kunjungan kobesane guys. Konggone maratuwane Mbak Pur iku acarane sedekah bumi. Lah aku diteri segone iki sak ember, sayure iki setengah basi. Iki wis dindum-dumno nggih sak anak-anake wis diparingi. Lah iku Mbah Kung iki gak patek iya ya guys, jenenge wong tuwek kan yo gak kulino kaya Pak Sun ki gak kulino mam pitik potong apa meneh kok sayure lodeh memblek-memblek. Mungkin Mbah Kung emange biyen mula kuwi gak patek seneng guys, gak patek suka. Mending mam karo sambel korek diorek-korek mentah di sori lengo molak-malik ngono kuwi guys. Mbah Kung ki ngono kuwi senengane nggih. Lah iki tak tanduki karo lupane iki. Ketoke aku mam, dhisik mam tak gawa rohno ki. Mbah Kung iki kaya selera ngono kok inuk ngono paling. Pengen terus tak tanduki iki, guys. Mang Pak Suwi nyuruh mam bar teko ke pasar mam jek turu. Kesel, guys. Sek istirahat. Aku yo heran yo guys karo HP ku iki kena apa? Swara antarane gerakan obahe lambe iki kok gak padha, gak iso padha, gak iso pas ngono lho guys. Kena apa yo? Apa mungkin sing error ki HP ku? Apa piye yo guys kok gak iso bareng karo gerakan obahe lambe karo swara kuwi gak iso padha ngene guys. Piye ngono iki? Apane sing error iki? Kok heran aku. Suambel iki tak pupukno ngene ae kok dhuwure. Mosok kok HP kok kudu rusak ayo guys. Nah opo padahal video-video mungkin anggar wis bar tak upload ya wis tak hapusi bersih ngono lho. Kok iso anu apa error neh iki kena opo ngono. Apa mungkin ae yo kan ceritane iki sithik-sithik iklan iki lho guys. Enek sponsore iku lho. Kadang ki bengi tengah bengi ngono wis walah muni dhewe ngono. Arep tak goning counter ki urung sempat yo guys. Tak tuanduki sakmene kae mesti kok kae. Walah kok sakmene kae mesti ngono guys. Yo disepil ya. Digawa mengguri. Suwok pilih ya guys. Anake iki papat wedok kabeh. Nek mam sekirane iki gak cocok yo pengen nggone anak kono yo serono. Pengen nggone anake kene yo wis kene ngono yo guys dah. Walalah. Entuk kok ngimboi manjung-manjung kok ngene iki guys. Sik wong iki tunggu gabah guys. Wedi nek dieker-eker pitik dadine iki ditunggoni. Mbah Yem, ayo melok madang, Mbah. Lah Mbah Kung karone kuwi ngene wis ngono. Lah segane iki trimo 2 entong iki. Lho lacil mulai ha? Gak.
Lah ning ndi mbok? Enak mburi kan. Umban kok mbok kok. Wah, waki men iku ndak entekno. Ora lo segane iki lho ning ngisor termos sithik kuwi. Dek lho ndak mangan sak tengah entok. Trimo sak piro? Ku mang sprene apa dilaruti diumbahi ngono? Iya, Pak, jempol isa. Halo guys, iki aku terima anak video. Ayo maem. Mam, ae. Guys, maem. Wah kok ora gelem kok. Jangan kok Iwak ya, Mo. Ana wong yo ngirim panganan mangan. lah ketesuk ya urung. Bismillahirrahmanirrahim. Besok saya pangan. Lapangnya Pak Piana kan ada pangan. Acil gak mam le. Mboten mam. Mam bendak ya le. Nggih. Kelem Lho iwak yo enek ngono kok. Buke maju tulangan iwak tok ya gak masuk. Iki sing sane iki ning gone mbae, guys, ngiwangi buntel ibu, guys. Ora sedekah bumi. Asarane makane sepi ora nek. Paling jenenge Gaya bocah sepi ketoke. Ngerti ditinggal saya sepi, kok nek enek saya bingung ora arep apa-apa ngono. Ndak atus saya wong mak trimo. Yang guri lho, Mas. Enak tuh. Kurang akeh sambel. Kak, Kurang apa? Tak kene juga piye? tadi. Kuwi pecel gambrengan nek makan inu. Pecel iki kok gambrengan ngono tuku sambele terus tak jen ngono. Tapi kok enggak Pak Adem. Lho. Bakule kokon ndra teko kene nek sing tuwak ngono. Gambrengan ndi gak perlu tuh dia. Iya. Mbak Beran yo gini kali kemarin. Ayo. Yang enak. Kemarin. Terus pedes, asin. Sambel kacang lho. Sambel kacang gambrengan lho kok. Lah yo nek ndek iki biasane yo sego pecel gambrengan kuwi sing dikulak. Apa? Mbak Ni. Jajane mang ijek ya, Kang. Boge sapa mang ijek ya? Dia bareng goreng sih mangga. Ning guri kono awur sego. Guys. Untuk terteran bugis untuk apa iki mang pasung. Terus gedang. Pokoknya iki lengkap. Iki kresek apa ini? Iki tak sepilno lho segane sak ember. Iki segone iki, guys. Sak wakul, sak ember gede. Terus iki sayure iki mau wis bar di dum-dumno. No, iwake sak mbuh-mbuh gedene iki mau wis diwil-wil. Enek endhog, enek dodo sak suwiwi-suwiwine. Iki mangki sak buasi ngene kebak. Anak-anake kondo nglumpuk, kondo mamrene. Iki mbuh iki sambel tempe iki doke ndek esuk mau nyambel tempe. Terus iki jajan yo enek pasung, enek bugis iki jajane iki. Terus iki lawoke Mbah Kum iki ndek sore. Iki iwak apa yo guys ngene iki yo nek nukono om iki ndek sore iki. Iki iwak nila apa iwak apa yo guys. Wah iki anggek wis dadi pangan iki mang karek sakwil. Lawoke Mbah Kum nek tumbas mbah kondi iki om iki. Wis arep ngemil iki wis wareg guys. Iki bugis enek pasung. Wetenge dhisih wareg wis tak sepiring. Wis mam ambek sayur ki mang wis njupuk endhog yo iwak. Tak campur karo pecel. Karo gorengan tempe harus sembarang dengah tak
totol tak sepiring. Terus wayahe istirahat jam 12 guys. Nek gak tak cedaki banyu kok ngomong ki lho. Banyu iki. Iki mak apa embel? Lah iya wayahe mangan nek ora nang dukun mangan iki. Boleh ya kalau makan dulu. Lah wayahe mangan ora dipangan. Jangane ku lho kok nek ra nang dipangan yo engko dilungkasne ora mambu iki jenenge jangan wewean. Ora ngerti pangan. Nek aku mak mang yo urung mambu engko nek gak nyang dinget delok-delok. Ya kudune ngenget. Lah ya. Iki wis ping pindho iki ya, Dok. Sing pisan ki mbok etan kae. Lah ya lho iki lho wis kudu udan neh ngene kok. Sing ngene ndi melek ya termo ora iso ter tenanan ngono lho. Kayak sing nganggek pisan-pisan ki dikek ning kono kae, guys. Wis dijupuki kabeh kae apa pari-pari sing ning sawah-sawah kuwi wis do bar kabeh, guys. Sing marai cara menawa ya kombi. Dadi nek dikombi kuwi cepet. Saiki tenaga wong ki angel, guys. Pokoke kombi mlakune iki kombi kene iki. Tenaga wong ki mbah kok golek tenaga ape ngedos sampai parine guprak rentuk wong. Ape dikombi ning jero mbaon nggone ora iso. Ya wis ngenteni tenaga sampai pirang-pirang minggu. Nang mangan. Iwak ndok enek ngene yunge pecel. Wis karek kowe ndang. Mangan milih ndi karek kowe? Nang mam. Ki mangak kok nggone Mas Anam Lah ning ndi maksu bareng do ning ndi wong enek kene rene. Lah yo. Kayak Mbah Dok ki nyicil ngoceki brambang bawang ya, guys. Arep bancakane Mbah Dok. Mbah Dok apa Mbah Nang Kong? Mbah Dok ya, ndak pisan. Lho, Mbah Dok ndak pindho. Lho, Mbah Dok iki ndak pindho. Lho. Lah kok suwe men ya, Kong? Nggih pira wene Mas aku? Lho, gak nggih pisan Kong. Lho. Mas aku ndek ben bar nyadran terus angke bar nyadran iki neh ngono kok pindho kok cepet men ngono lho. Sing Mbah Nang ki sawangane ora-ora wis meh pendak pisan ya. Ya pendak pisan mbok pindho ya. Nek Mbah Dok iki gak ya nggih pisan Dok anu Kong. Mbah Dok iki pendak pisan ya Dok. Lho, ya wis pindho. Pindho iki kok bener lho. Mbah Nang tak wis pendak Lho. Mbah Nang ki wis. Lho lah ndek apane ninggal iki wis do cepet meneh. Lah ya ndek apan Mas aku rek gelis men ngono lho. Sing wadok sampean mana pendak pindho bacoknya. Cepet men. Ya lho wis kasemana iki. Wah, isna ki nek awan yo angel mbayan iku angger ning kene ngono pegel nek tawa tiwasan. Pegel nawani isna ki. Panganane burger mbombo kok. Bengko aku. Kok tiwas. Mblenger nawani. Ki engko delok engkas yo nglengkep ngene Dok, mendunge kok ngene kok. Nek cepet diorak-arek yo Lah iki lho, mendung putih niki malah ora nyanani kok ujug-ujug langsung. Terus banyu sing ndek iki kaya Terus ngono. Iki ceritane balur ndek ngijek. Ketok sekejeng kuning kok. Kita. Ndang mam. Lah yo. Ndane yo mangan iki.
Mangan iki pusate iki. Ora. Pusate iki ning kene iki, guys. Pokoke mangan opo iki digorene iki. Oh enak ngono nek bature. Lho lah wong yo balur kok ora. Lah nek gak mek iwake iki no. Gak pengen lagi Pak Balur. Oh enak kok aku yo mek timbel mek balung mong tak oyok. Cek aku njuk balunge mbek ngono, sang balung kok. Lho iwake gede-gede. Ah, dari dipilih. Ya ya. Aku mek ndoke. Mangan guys. Makan. Sego jagung. Lawoke balur. Aku ki ndek pecel. Sambel tomat yo jek duwe, ndang mek. Ndang. Ning nggonku tutupan. Iya. Enak aku ndek apan kae bar ndek ingi yan goreng balur, pindang terus sambel tomat. Kulupan kuwi cung telo sapah kuwi, cung telo rambat ngono. Gak pareng nangis. Wong kok ora nek sapa kuwi, ora enek sayo sepi, enek sayo ngrameni. Wis merdeka pokoke kowe ora nek batur tukaran. Ora ndek batur tukaran nek. Walah, mbah kok sak ngono kae yo entek kok mbah dok nggumun nek imboi. Mau segane kai. Segane saithik asline, cuma iki kulupane karo nganune iki agi wong segane wis ngomong aku imboi sithik ae, tak imboi 2 entong ae ora bek-bek kok. Terus saithik tok. Iya kok yo nek mbek cabang tak nemu. Mbahku ngira patek seneng kok ambek jangan wek. Kok Pak Agus lho. Pak Agus iki anggere muni jangan iwak ngono. Jayemu ya turun mbahku. Iya, duka senengi yo. Wis piye? Nah aku nek awan rambek jangan ya kelikian ya. Aku yo seneng mbek jangan Mas aku. Esuk nek wis sambel tok ngono. Yo nek sambel ki yo ndelok-ndelok situasi dan kondisi. Sambel ki nek hawane udan anyep terus apa nek sarapan esuk kuwi seger, tapi nek awan Mas aku yo golek dudoh. Golek-golekan ngono. Isnae tak tekoki. Maksune ndi Is? Oh iki ning kamar. Lah yo dolanan HP. Aku anggek muni mbek timpil lho meng. Lho lah kae sapa omongan mbek badok. Maksu ae. Lah yo apa wis nek topo ki apa? Lesu apa piye aku. Bongkar kok kamar aku ngono. Oh Mbah Dok ki ndek esuk mula lha aku adus ning kiwane diparani kok. Ndodo mangan kalau sego terteran akeh. Ndodo dipangan jajan barang. Lah aku esuk-esuk wis tripur pasung nek bugis. Wis diterno rono dino Pak Ede mulih ke pasar mang. Ya kuwi jajane nek dipangan selak mambu. Tante ki lho engko mulih ki tetep nggawa neh kuwi engko. Wong maratuwa loro kok. Maratuwane iki loro iki guys, Mbak Pur ki. Soale iki maratuwa asli karo maratuwa. Piye kuwi? Maratuwa piye angkat ya. Soale om kuwi dipek anak karo mbok leke. Dadi maratuwane iki loro. Mang anggek coke anggek buntel-buntel sing ater-ater rene iki mang, sing munjung rene iki mang sing ibuke Om Joko sing asli. Wis ater-ater rene. Ipa ambek sapa mang sing rene? Dewe ambek Risma. Walah. Kok yo anu iso nyekeli sing Risma ambek jangane kuwi lho. Kok iso nyekeli sayur ngono Risma ki rak sing cilik ya? Ngetas gede untuk juga tengah dipakai. Lah ya. Nek sing enuk es gede, nek Risma ki wong sik cilik jane. Lah iki rontok melek neh ngono kok sing ngene kok. Mbok yo ngantek sore yo. Ben garing sik gawe Mbah Dok. Gusti parengeno panas Gusti sak gabahe. Kene entuk panas sik. Udan lah nek bengi ngono, ndek bengi kae ya gremes sih ndek bengi lah. Mas aku. Lah ya jam piro kae lho. Tapi yo sak gadakan tok yo wis no kok, Kong.
Rundingan opo? Kalau anak ambek Pak. Sing ndi? Padahal tua iki mbak ini Dinda taune. Iki gak sing-sik kae. Gak iki entuk nek sing persis wae Dinda ku rupane, Dik. Nek sing kae rak. Ora kira teli. Lah iya, lah iki malah 2000 piro? Selikur iki. Kok iya tuwek-tuwek piana. Heh? Bapak, sirahku ki bilung. Hah? Sirahku ki ngeluh. Iki aku sedino toh ki gak fokus piye yo. Rasane ki awakku ki kurang enak badan, guys. Rasane awak ki adem panas, pating perkinting. Nek tak nggo metu ngono ki kon jero omah ki rasane koyo pengkorok ngono kena angin ki. Kowe ket esuk mula. Aku semenjak bar adus jam 10-an paling ya, jam 10 mangki aku mulai istirahat terus, guys. Tapi gak iso turu. Mripat ki rasane iki ngantuk berat ngono kae lho, ngantuk. Tapi tak remno kuwi koyo gak iso ndang buksek ndang turu, gak iso. Ana apa ya krungu. Tapi nek tak nggo tangi ki ning sirah rasane ki koyo mbiyut ngono, guys. Oh. Tapi iki geseh guruan iki tak nggo ngelek kuwi, loru, ndek sedina kuwi wis bersine, guys. Pokoke wis tanda-tanda nek ape pilek ngono kae lho. Makane aku ki bindeng. Suara aku ki bindeng, gerok-gerok koyo ndek mula wis gerok bindeng rasane iki. Ya Allah. Wes anu, guys. Kurang fit badane cuacane iki yo adem, panas. Ngene iki cuma dhisik iki jujur gak mandi. Pokoke ya mandi ket esuk daripada aku tak dusi. Awakku dadi gak penak iki, guys. Yes, gak usah mandi jare Pak Su, gak usah mandi lah, hawane adem. Gak mandi, guys iki. Pengen iki piye yo? Pengene mripat ki merem. Nek tanggo merem ngene iki puwinu ngono, guys, rasane puwinu ngono. Tapi iki gak iso turu. Piye ngono iki, guys? Tak nggo ngelek kene. Loru nggih, yes pokoke kaya ape pilek ngono kae lho. Tapi iki mang sedina iki wis gak gebres, wis gak bersin-bersin ngono gak. Ndek ini sing gebres iki ndek ini aku wis ndek pikiran, wis feelingku ki waduh iki sampe pilek ngono. Dadak tenan, guys. Aku kan selama di Mbaon nggih, selama di Mbaon kuwi pokoke jur-juran ngombe banyu putih iki padahal gak es lho, guys, tak ombe. Sing ngombe es ki blok elek Damerah, Mbak Par kuwi walah nek kon ngombe es kuat, tapi dhisik nek ning pas ning panasan kon ki gak wani, guys, ngombe es. Wong ngombe banyu putih ae langsung pilek apa meneh, terus yo kakean banyu lah. Kakean banyu, mame sego mesti sak emplokan romplokan ngono wis wareg. Didine malah yo pilek ngene iki, guys. Ngelu ning sirah. Sido nduk pecak ning papan Mbak Dinda. Lah ayam gak sido melok. Lho Mbak Dinda melok. Lah jere mboten Om, mboten lho ikut. Lah apa? Sing 50 tak gawa dhuwitmu. Lho 50 ya. Wong kang 50 kok ngidul 60 nganak berarti. Petumbas apa? Yes, ngono ae yo, guys. Adik Dinda derek Om jalan-jalan karo Viana. Wis ngono ae kontene sesuk dilanjut neh nggih dhisik pokoke takon
ngeroki, engko perkerokan ngombe tolak angin, tak gawe wedang anget-anget tak campur jahe. Wis. Engko ning awak wis enteng, guys. Iki suaraku ki koyo gerok bindeng. Tak nggo ngelek yo kene gurukan iki loru, guys. Wis, engko tumbasna tolak angin ya. Nek perkerokan ya. Tukang syuting kok merem sing mbok ngerti ki apa ya, Mas? Kok iso? Ini dhewe ngalu padha. Tapi kuwi perkerokan anak lanang mau esuk-esuk yo ngono. Bar ke pasar ki, mak aku keroki mak ngono, Mas Agus, guys. Tak kuroki gosong kabeh. Lah iya. Bar tak keroki terus anggek gelem sarapan. Maune ning pasar juga gelem sarapan ya. Oh. Dikon mangan ki yo angel. Awak iki kondisine wis gak patek penak, guys. Jere nyopir motor ki mobil ki rasane nyopir mobil ki rasane sirahku ki wis kaya biyut ngono lho mak, ngono nek cerita kuwi teko omah teko ke pasar kuwi, guys. Tak kuweroki gosong kabeh. Wis ngono ae nggih. Kontene sesuk dilanjutne, guys. Kowe bolak-balik matur suwun nggih. Wis sing sampun nonton kontene keluarga DC, sampun support, sampun dukung. Banyak-banyak berterima kasih buat semua family online dimanapun panjenengan berada. Semoga sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekinya. Oke guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak gitu.